Ati punjering welas asih. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Pon tanggal 17 Juni taun 2020. Kapetik saka Injil Lukas bab 15 ayat 3 tekan ayat 7. Para sutresna PLM kinasih, sakwise dek tanggal 15 Juni kepungkur mahargya riyaya salira lan rah dalem Gusti. Dina iki bareng karo pasaman sak jagat, awake dhewe padha ngriyayakake tias dalem Gusti Yesus Maha Suci. Riyaya tias dalem Gusti Yesus Maha Suci pancen darbe sesambungan kang raket karo riyaya salira lan rah dalem Gusti. Minangka pangiling-iling bab wigatine pakurmatan lan panembah marang salira lan rah dalem Gusti sang sakramen panguripan. Becik menawa ndak aturake sajuplik sujarah riyaya tias dalem Gusti Yesus Maha Suci, amrih kejaba tansah jero lan kandeling kapitan kita mring Allah Maha Tresna, ananging uga tansah tresna, urmat lan ngabektine kita marang sakramen Maha Suci sing dadi punjer urip karohanen Katolik iki. Pangabekti utawa astuti katur tias dalem Gusti Yesus Maha Suci kakepyakake lan kang ngrembakake dening Santo Yohanes Eudes lan banjur merata sumebar marga prastawa pangatingal dalem Gusti Yesus marang Santa Maria Margareta Alacoque. Pesta kang sakawit amung winates ing lalatan Perancis iki kasumebarake ketuk saindhening pasamuan sak jagat dening Bapa Paus Pius Kasongo ing taun 1855 lan kalebokake jroning kalender liturgi ritus Roma Katolik. Dek taun 1928 pesta iki dening Bapa Paus Pius K11 kanthi ensiklik Miserentissimus Redemptor katingkatake dadi sawijining riyaya. Ing taun 1956 Bapa Paus Pius Karolas kanthi ensiklik Hauretis Aquas ngukuhake meneh pakurmatan marang tias dalem Gusti Yesus Maha Suci iki. Dene tujuan saka pangabekti katur tias dalem Gusti Yesus Maha Suci iki yaiku minangka tumindak silih awit tumindak sembrono murang tata enggo nyamah marang salira lan rah dalem Gusti Yesus kanggo nuwuhake rasa syukur lan pamartobat sarana nampa nugraha kaslametan sarta amrih umat tansaya ngrasuk rumasuk ing tias dalem Gusti Yesus Maha Suci. Kanthi ngrasuk tias dalem Gusti Yesus Maha Suci bakal tuwuh ngrembaka kautaman-kautaman Kristiani. Monggo sami kaanget 7 kautaman Kristiani sarta sumingkire kadurakan-kadurakan. Monggo sami kaanget 7 dosa pokok kang cengkah karo kautaman Kristiani. Gegayutan karo waosan dina iki Gusti Yesus medharake pasemon bab wedhus kang ilang. Marga wedhus kang ilang sang pangon utama kontrang-kantringan anggone ngupadi. Atine ora jenjem sadurunge nemokake wedhus kinasih. Bakal direwangi nindakake apa wae kalebu sengsara rekoso amrih si wedhus bisa ketemu bali. Asih tresnane marang si wedhus nganti kaya-kaya nglalekake asih tresnane marang 99 wedhus-wedhus liyane. Iki dumadi amarga si pangon banget kenal lan tresnani sacara pribadi saben wedhus, ora ana kang dibeda-bedakake. Kabeh kapure slamet lan becike. Kanthi tresna kang kaya tresnane si pangon ing pasemon, Gusti Yesus sang pangon utama tedhak ana donya saperlu ngupadi wedhus-wedhus dalem ya umat manungsa kang padha bradat ketriwal kesingsal. Kabeh iki kajurung saka tias dalem kang suci. Kakurbanake jiwa lan raga dalem ing kayu pamentangan amrih umat manungsa uwal saka dosa lan bali nyawiji marang Gusti. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit sitresna dalem ingkang suci lan tansah nyumber ing kawelasan.
Mugi kawula tansah saged dados talang dalem ngilekaken sih katresnan dalem dumateng sesami. Panjenengan kawula puji luhuraken sareng Yang Rama lan Yang Roh Suci samenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.